Kuwi 55, Bos. Oke. Ya. Yo oleh kurang sithik. Lek iki kan isen. Heeh, pijeran. 55 yo oleh kurangi sithik. Iki 40 yo oleh kurang sithik. Aja akeh-akeh, lek akeh-akeh entek kok batine. Iki ya 40 ya kurang titik to. Ojo, kuwi wis rego ngepres lek kuwi, Bu. Oh, kuwi batine wis muwepet tok. Menawa bature dikurangi titik ya ora dikurangi titik. Pas niku mpunan. Wis regane ngepres niku. Iki enek loro tunggale kuwi, Bos. Lah kae, heeh. Tapi kuwi ya padha ae lho rambanan ra doyan lho kuwi. Mung suket tok. Soale pijeran, isen. Sampeyan nggo rambanan ya sida bar arite. Arite bar ada 3 garapan. Soale pengaritan. Amit iki, Bu. Suwun. Niku Dayak niku atos, Kung, mboten blubur. Lek blubur antemne bakule ora apa-apa, Bapak. Lah bakule lek kan ngapusi, lek aku ngomong apa eneke. Anane iso ngomongi kula ndamel ngoten lho. Kecuali lek sing Dayak tembakan niku warnane semu putih kae blubur. Lek sing darak biru ki niku sing asli niku atos, Mbah. Mboten blubur.